Piye maning. Nyeluk tutun ji. Rono, saya kita akan tuku. Wah. Nyeluk kok pingin. Halo yo. Ngapa sih pernah ndese dicekeli wae? Omat banget sih. Komet banget, kompet akeh kancane. Mbok mau rene ndese ditinggal sit, cantelke mburi lawang. Anake nyong ke nangis wae. Bojone nyong berbeberan muni-muni. Wis ora kepriwe duwe anak bayi bukane momong pak kepriwe malah ngleyep. Oh alah sira ora ngrasake duwe anak duwe bojo. Mulane cepet bojo men ngrasake kepriwe. Wis ora jamak temen akon-akon nyong bojo. Wis ora kopi njaluk nyong udah njaluk nyong akon-akon bojo. Jenenge urip ji, kadang nang isor, kadang nang isor buang. Ya kuwe ngerti ya nek wong bojo kowe butuhe akeh. Malah akon-akon bojo wong sing agi ayem-ayeme urip. Engko temandang wis bojo kon akon cepet duwe anak. Mending kok sira bojo Agustus lahir Desember, ana 4 sasi kok anake metu. Ora betah paling njero weteng. Ya ora ngono ji. Nek wae ana carane. Carane prewe Nyecil sik. cecil set kaya mekar iso dicecil. Harian mah mingguan.